tabarukan lawuh ten mriki tabarukan golek barokahipun simbah almarhum almaghfur lah panjenenganipun simbah Nur Wahid ingkang panjenengan sedaya ingkang keluarga ngekholi 180 tahun niki mudah-mudahan kula panjenengan sami pikantuk keberkahanipun nalikanipun gesang lan sampun sare mugi-mugi pun payu keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Pun nami nggih menika Raden Mas Ngabai Hadiningrat. Nggih, apal Mbah Nur Wahid menika asli asmanipun sinten Raden Mas Ngabai Hadiningrat. Berarti keturunan Ningrat. Nek ada tunjukan Ningrat. Beliau berasal dari keturunan Raja Sriwijaya. Dipun singkat panjenenganipun Bapak Muhsinin, Yai Muhsinin tadi pun nyersaken. Beliau adalah salah satu panglima tinggi pasukan sinten Pangeran Diponegoro. Zaman pinten kula panjenengan sami roh gambare Pangeran Diponegoro wae nggur nempel-nempel ning dinding sekolahan. Gitu. Lho niki lho tiyang ingkang ninggalaken kula panjenengan sami. Dan beliau mempunyai 2 istri. Gitu. 2 istri. Tapi dari 2 istri tersebut mempunyai putra, satu-satunya putra yang bernama Mbah Imam Puro. Lah, Mbah Imam Puro niki konon ceritane tapi walaupun didhawuhaken Pak Kepala Desa, satu-satunya orang yang pernah menduduki jabatan kepala desa teng Tulungrejo. Pramila panjenengan lenggah teng mriki iki jasane Mbah Imam Puro nggih putrane sinten Mbah Nur Wahid. Lek jenengan boten syukur kalih beliau-beliau niki, jenengan termasuk tiang-tiang ingkang kuwalat. Lho nggih mboten, karena jasa beliau termasuk Pak Kepala Desa niki. Beliau bisa jadi lurah, jadi kepala desa niki kan karena ada kepala desa yang pertama. Dene jenengan wonten pinten, Pak? 12. Itu 12. Berarti Pak Imam Puro niki pinten tahun anggenipun ngasta dadi lurah. Wong beliau namung nembe 12. Nggih. Pramila kita syukur, Bu. Sejarahipun pasti wonten nalikane babat Tulungrejo niki kados napa. Kula yakin desane riyen mboten kados sak mengaten menika. Napa malih niki wonten lepen, kidule nggih wonten lepen niki. Nah, setelah beliau peperangan Diponegoro ditipu oleh pemerintah Belanda, pada saat itu gitu, Pangeran Dipo meninggal di wilayah Makassar atau Sulawesi Selatan, maka beliau bertuju, ada teman tuju sebagai panglima tinggi mencar, gitu, mencar niku uro niku nggih uro, napa Pak istilahnya? So, mencar untuk menghilangkan jejak biar Belanda itu tidak mengenal beliau. Dari ketujuh teman ini pasti ada yang kemana, tapi salah satu diantaranya Mbah Raden Mas Ngabai niki larinya ke wilayah timur, yaitu Jawa Timur. Tapi delalah kersane Gusti Allah mungkin manggen wonten ing wilayah Kediri niki. Dan untuk menghilangkan jejak dari buronan pemerintah Belanda, beliau gitu, Raden Mas Ngabai Hadiningrat pernah mempunyai beberapa nama. Satu diantaranya adalah Raden Sanggrip. Gitu. Nek kula niki asli Ahmad Zuhri. Gitu. Teng Kediri dikenal Zuhri. Ya Pak Samsul. Dokter niku oleh-oleh sekolah enten mawon tok Pak. Nek asli nih Zuhri. Terus kula pindah teng Banyuwangi kok ganti nama Ahmad. Rupa boleh sama tapi nama boleh beda. Gitu. Podo-podo payeke belum tentu sama rasanya. Gitu. Podo-podo sambel tumpange tapi beda tumpang Kota Kediri ambek tumpange wong Pare. Beda toh? Ya, beda. Damelane ibu kali damelane istri kula nggih mboten beda, tapi kula tumpang mboten. Sebab asli Jawa Tengah niku lek mambu tesih mulak kula niku.
Mboten kon. Tapi nek sing seneng tumpang, masyaallah. Masya mukim teng Makassar teng pundi mawon, weh pokoke lek urung ngrasano tumpange wong Kediri. Nah niki pramila nggih, beliau Mbah Nur Wahid asli Mbah Raden Ngabahi Hadiningrat menika sepindah kagungan asma Raden Sangrip nggih. Terus kaping kalih nggih menika Pranatagama. Lah Pranatagama niki teng pundi mawon beliau mempunyai tugas untuk nata membangun agamipun Allah Subhanahu wa taala. Karena napa? Panjenenganipun Raden Pangeran Diponegoro niku nggih termasuk seorang kiai. Ulama besar tapi terkenal disebut Pangeran Diponegoro. Ngoten mawon dipun sebut pahlawan nggih nembe-nembe mawon. Nomor 3 nggih menika Mas Julang. Nah niki kaya jenenge cah saiki gitu. Raden riyen niki nggih wis ana jenenge Julang. Lah sekarang yo ana jenenge Julang. Niki kangge napa ninggalaken jejak ben dari pindahan itu tidak dikenal oleh masyarakat bahwa beliau adalah Raden Mas Ngabahi Hadiningrat. Terus yang keempat beliau sampai kita terkenal niki mengambil nama sinten Mbah Nur Wahid. Niki sedaya nami aslinipun panjenenganipun sinten Mbah Raden Mas nggih menika Ngabahi Hadiningrat. Ingkang terkenal makomipun teng sebelah kula panjenengan sami menika. Pramila para rawuh ingkang kula mulyakaken. Monggo beliau para rawuh ingkang kula mulyakaken. Kula yakin beliau ini adalah meninggalkan jejak ingkang saged kula panjenengan sami warisaken. Kula panjenengan sami warisi. Dawuhipun Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadis niki pun tersohor kula kathah tiyang sedaya ingkang hafal. Ingkang dipun riwayataken saking Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Nggih, kula tak cerita mawon. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min talatin. Shadaqatin jariyatin awalatin sholihin yad'ulah. Gitu. Shadaqatin jariyatin aw ilmin yantafa'u bihi aw waladin sholihin yad'ulah. Para rawuh ingkang mulyaken, dawuhipun Kanjeng Nabi kang dipun riwayataken saking Abu Hurairah niku namung tinggalaken kula panjenengan sami. Lah Simbah Nur Wahid niki namung ninggal niki. Yang pertama ninggalkan sedekah panjenengan sedaya, mbangun desa diawali saking putrane Mbah Imam sinten mau? Mbah Imam Muro niki saged kula panjenengan sami lenggahi kados mengkaten niki namung tinggalanipun Mbah sinten? Mbah Nur Wahid. Warisanipun nggih kang satu-satunya putra sinten? Mbah Imam Muro. Lah niki lho para rawuh ingkang kula mulyakaken. Wali-walinipun Allah Subhanahu wa taala ingkang dipun pinilah panjenengan sedaya niki termasuk adalah napa? Al ulama warasatul anbiya. Sedaya tiyang ingkang saged marisi napa mawon niku termasuk auliyaipun Allah Subhanahu wa taala. Coba jenengan galih Bu. Tenggene syarah atau mungkin taklim itu pun dawaken. Nggih, kula mbuh ngrepek Pak Samsul, kersane mboten lali. Bab kula niku nggih tau ikroman wa ta'dziman ya muslim kalih sederek kula Mas Anto niki. Ujug-ujug ditelepon nggih, kula ngrepek ya. Taklimul muta'alim neraken akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautiha wa ausaluhu tahta turabi ramim. Panjenenganipun Mbah Nur Wahid niku pun sedo 100 tahun lebih, tapi beliau niki jasadnya pun hancur lebur gitu. Walaupun jasadnya kadang-kadang walipun Allah dibongkar niku utuh, tapi kan mboten ngertos karena jasadipun simbah dereng mati dipun bongkar.
Tapi sedaya mayit kata-katipun lebur dados tanah kalih tanah ingkang kangge mendem kula panjenengan sami. Tapi seakan-akan beliau niku tasih gesang dateng alam dunya karena apa? Jasane beliau. Enggak enek Mbah Nur Wakid, enggak enek Imam Mbah Pura wau, kula panjenengan sami mboten kagungan desa Tulungrejo sing kados mekaten niki. Mulane kula panjenengan sami urip teng gesang teng alam donya niki lek kepengin dadi ngelmu, duwe wong sing ngelmu, duwe jasa, ayo padha napa sedekah. Niki lho. Napa? Nalikane kula panjenengan sami seda ya to. Napa ingkang dipun catet, ingkang dipun tinggalaken nika sedekahun jariyah. Sedekah jariyahipun Mbah Imam Pura apa Mbah Nur Wakid lumenter dhateng putranipun ndadosaken desa menika napa sebab tinggalanipun para waliyullah menika. Jenengan kantun napa ndongaaken beliau, mudah-mudahan kula panjenengan sami pikantuk keberkahanipun Mbah Nur Wakid. Ampun nganti lali jasanipun beliau. Lho nek lenggah jejer ngaten iki seakan-akan beliau niku hadir di tengah-tengah kita. Beliau jasad-jasadipun niki pun mirsani kula panjenengan sami. Tapi kula panjenengan sami mboten pirsa Mbah Nur Wakid, mboten pirsa Mbah Imam Pura. Sampeyan percaya karepmu, ora percaya karepmu. Contone sampeyan ndelok TV gitu. Enek Inul goyang-goyang gitu. Ngene to. Sampeyan guyang-guyu Inul meneng ae. Nggih mboten? Lho ini lagi ning donya, Bu. Lho sing ngatur Gusti Allah. Mbah Nur Wakid niku semerep panjenengan lenggah niki mengsa-mengsen guyang-guyu ngeke aku panjenengan sedaya. Sampengan nangis sebab nopo susahe wong golek pangan sakniki. Mbah Nur Wakid niki pirsa, tapi kula panjenengan mboten sami mboten ngertos. Sami kali tiang-tiang Jakarta teng delok TV, berita maca mawon jenengan kadang-kadang sedih ro berita, tapi kadang-kadang guyang-guyu dhewe, tapi sing mbok guyu ora rumangsani sampean ku. Nggih mboten? Lho niki teng donya mulane nek ana wong ziarah kubur apa teko wong ziarah kubur wong mati kok mok ziarahi hadiah Fatihah. Sakmono akeh hadiah Fatihah ora nek gemblodak balik. Betul wonten to, Pak? Lho zaman sakmene nang ziarah kubur jarene weh. Ya mboten usah dindel, Pak. Niku santri anyaran. Nggih, santri anyaran sing diguru yo kiai-kiai anyaran gak tau mondok lho. Nggih Pak nggih. Mboten usah digugu. Lho ngono kok kadang-kadang yo santrine akeh. Malah kadang-kadang nek wong tahlilan dibid'ah-bid'ahne. Nek diundang ya melu teko mulai yo entuk berkat Pak wong sing ngomong ngono iku. Lho njaluk ditapuk kok cangkeme ngono iku. Nggih Pak Samsul. Gitu. Ayo Pak, Bapak-bapak semuanya. Mbah Nur Wakid datang di sini membawa kedamaian, Bu. Dia hanya memisi agama Islam rahmatan lil alamin. Saya yakin beliau datang ke sini tidak hanya orang Islam tok, ada Hindu, Buddha, apalagi saya sampaikan Pak Kepala Desa, campur aduk Pak nih. Loh, ini untuk apa? Kemakmuran desa, Bu. Sampai delok, Bu, neng Arab Saudi. Satu misi satu orang Islam tapi tidak bisa bersatu. Pun kados ceritane sejarahipun Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Nglairaken Hasan Husain putrane Kanjeng Nabi. Krana tidak seimbang seide putrane Sayyidina Ali dipun pejahi kalih wong Islam dhewe. Lan jenengan tahlilan gak enek sing baca awake dhewe lho. Ini ke Indonesia, Bu. Ceramah aku aman walaupun tidak ada banser. Lho ini ke Indonesia lho, Pak. Golek ning negara iki gak enek, Bu. Lho ngono enek teko-teko, hormat bendera betul. Pada sang merah putih hormat, lho gak gelem. Katanya itu adalah syirik. Penghormatan bendera bukan menghormati, sama ketika Allah menjadikan menjadikan Nabi Adam. Wasjudu li Adam fajazatu illa iblis. Wah suruh sungkem tak loh, hormat itu kan sungkem, tidak harus menghormati keyakinan.
Penghormatan bendera merah putih ini sebagai lambang negara kita, ketika bendera dikibarkan sebagai lambang negara kita merdeka. Nek gak ana bendera merdeka merah putih berkibar, gak enek tandane Indonesia merdeka. Itu hanya sebagai lambang untuk dihormati. Lu kok malah gaya gambar lambang la ilaha illallah gitu, terus digowo dikibar-kibar Allahu Akbar. Wah, masya Allah, kalimat Allahu Akbar itu api, tapi lek tinggo demo ora api, Bu. Nggih Pak Sabjo, konco-konco sing biasa demo gawe Allahu Akbar aja digawe Pak nggih. Api itu Bu, itu nyebut kalimat Allah. Kalau menginspirasikan yang terbaik monggo. Pramila niki lho, panjenenganipun hanya seorang tapi meninggalkan kula panjenengan sami. Gitu? Nalikane Bani Adam sedo niku tidak ada yang dibawa kecuali hanya 3 tadi. Yang pertama sedekahun jariyah. Ini kan hanya sedekah tok. Tinggalan warisannya seperti ini yang dirasakan oleh panjenengan, termasuk anak-anak kecil ini. Dan anak-anak kecil ini besok akan melanjutkan generasi-generasi, termasuk mungkin barangkali menggantikan bapak kepala desa. Ojo mbok sambat Pak, maksud cah cilik dolanan ngene gur nyawang aku ngowang-ngowang ngene. Sok ben dadi lurah rai ngerti lho. Gitu. Mungkin barangkali ganteni Yai Mukhlisin bisa saged lho. Mulakno cah cilik-cilik nek dibelajar ning gone madrasah atau pondok ta'allam fa innal ilma zainun li ahlihi wa fadlun wa inwanun likulli. Gitu. Hafal Bu. Kula diajari guru kula. Nalikane anak cah cilik-cilik belajar ilmu agama nggih Pak nggih. Iku sudah menghiasi keluargane Bu. Wah, nek maca cah cilik apal napa? Apal Quran cilik 5 juz napa? Surat-surat awal. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam. Barang cek cilik, wah, ku anake sapa ya? Kowe nek gurune ning ndi ngaji ning ndi? Wis sok anak korep. Lho, ini ki wong tuane seneng mboten? Lho niki lho, anak ini makane dongane panjenengan Rabbana hablana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata. Lah niki pula jenengan pramila Al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda. Lha sing nggawa sampeyan yo bocah-bocah ngene iki Bu. Nyapa kunterane teko kene Pak Samsul. Wong kholid simbah. Saya. Koyok ceramah tenan aku. Oleh kepala kantor Bang. Kula mau kon rene karo Pak Anton kon mindhahi sampean ngono. Nggih, niki namung sedekah. Dereng yang kedua adalah ilmin yantafa'u bihi. Ya, sangkut pautane niku panjenengan setiap hari kerja di pasar Bu. Dadi kuli nyapu atau kuli tukang becak, mboten usah kecil hati Bu. Sing terpenting anak-anak niki siapkan untuk generasi. Ojo sampai putra-putrane mboten sampai belajar. Apa? Untuk merubah situasi, untuk merubah panjenengan dari tukang nyapu, tukang becak, kuli bangunan. Sapa ngerti niki dadi anak sing menggantikan meneruskan cita-citane orang tua. Wong tukang becak hari ini berangkat haji nggih wonten. Gusti Allah ku membuat boten sing masuk bocah niki putrane tukang nyapu, mohon maaf, atau penjaga sekolah, besok kelak menjadi presiden nggih wonten. Sampeyan ngerti? Gending caping gunung. Dek zaman berjuang, apal kabeh to? Njur kelingan anak lanang biyen tak openi njur saiki ana ngendi Bu terusne Bu itu jarene wis tak tolong menang keturutan sing digadang biyen ninggal janji njur saiki
ngono ngendi gitu. Jenengan terngiang-ngiang putrane sing wis lunga mungkin sukses. Kula niki dari Jawa Tengah, bapak kula petani, Bu. Namun kula kan sekolah sampean jong Jawa Tengah nyeluk, "Jong, awakmu milih sekolah mondok atau njaluk sepeda motor?" Nek njaluk sepeda motor panen semangka atau panen lombok sok tak tukokno, tapi awakmu rasa sekolah. Estu kula didapun itu. Wah, kula mikir Pak Samsul. Beda kehidupan kula karo Pak Samsul beda. Wajahe beda, Pak Samsul kota. Nek kula iki tok wong desa to. Kula niku kecilikan kula ngarit nyolong sukute tangga biasa, Bu. Nyolong degan biasa, nyolong telo biasa, bakar adang-adang malah bengi. Kelopone bapak niku bengi-bengi moko njaluk dhuwit wedi, bengi tak colong, bapak kula tak colong. Itu biasa. Tapi kula milih sekolah, milih mondok. Gitu. Loh, alhamdulillah, Bu. Setelah saya sekolah belajar mendapatkan ijazah. Sing terpenting anak-anak ini mendapatkan ijazah formal. Sok kanggo sangune mbok menawa dadi apa-apa, semuanya sudah mempunyai ijazah. Saya nggak tahu, Bu. Saya di pesantren Lirboyo hanya ditimbali almarhum almarhumah ya Imam Cong Red nyeluk kula juret. Karena saya dulu hanya sopirnya beliau. Di mana-mana saya nyetir. Awakmu duwe ijazah, kagungan ya ijazah ya apa sanawi ayo. Sekolah terusno, aliyah iki weke dhewe. Ya, terusno ya, Cok. Ya wis didhawuhi nggih sekolah tok. Begitu tamat aliyah iki ngowah-ngowah terus aku terus nyapun neh. Timbali malih perguruan tinggi Tribakti milik Lirboyo sekolah kuliah diterusno. Sepenting awakmu resik ana mulai ngarep guri nek wene kuliah umum korsine totonen. Kula namung dadi napa perintahe almarhum almarhumah kula turuti. Kula niki termasuk begitu saya sowan to wangsul teng Jawa Tengah, iki wangsul mboten wangsul tenanan, wangsul namung sambang kali Kang Sepah di masyarakat niku badhe dadekaken lurah, Pak. Nek lurahe jenengan bengoke pinten ambone? 5 hektar. Napa? Arto. Bau. 5 bau. Ning Jawa Tengah ngen kula 15 hektar, Pak. Kata dereng Jawa Tengah ngen kula Rembang nggih, daerah Rembang kula Sedan. Weh, tonggoku nggih, dene pandangan niku ngalur titik niki kula niki Kragan Ngidul kula ya to ketemu tonggoku. Nggih, amin pangapunten nggih to. Lho ngene iki lho ya to. Dimanapun kita akan ketemu saudara kita. Malah anak kula niki termasuk masih duriyahipun Mbah Nur Murah, termasuk panjenenganku. Bab dawuh Mbah Yai Maimun Zubair kula didhawuhi, "Jong, awakmu rasah mulih ning Lirboyo wae selama Mbah Imam putrane guruku Yai Mabrus awakmu sik dibutuhne." Begitu kula izin, lurahe iki lho, Jong, saiki awakmu si Mbah Maimun, lurahe. Tapi aku gak bakal ngijini lek Gus Imam urung ngijini. 15 hektar lho Pak Samsul. Estu, Pak. Lurahe saiki awakmu, Jong. Tapi aku gelem ngijini, tapi nek urung Gus Imam putrane guruku ngijini. Tapi lek gak ngijini aja pisan-pisan mbok lakoni. Pamit dadah napa pun setel napa pripun dawuh Gusti Allah niku. Kula pamit Yai nyuwun izin nyuwun barokah. Kula dipun peksa kalih masyarakat kapune dados lurah. Aku ra ikhlas awakmu dadi lurah. Wis awakmu ning kene walaupun awakmu takon nyapu takon ngomong adik-adikmu. Estu, Pak. Tahun 99 nggih ngaten. Fungsionaris PDI Perjuangan daerah Rembang, Bu, jenengan Rembang, datang ke saya karena orang tua nggak tahu. Memang bapak saya tokoh masyarakat sana, tapi bapak saya nggak ada. Nomor wahid saya dudukkan. Sowan malih Mbah Maimun, dadi cung awak perjuangan ning ndi wae. Tapi sepisan maneh sing iso ngijini namung putrane Mbah Makrus ya menika Gus Imam. Lho dawuh malih aku gak ikhlas awak melu dadi partai. Kula niki santri sing tawadhu, tapi nggih seneng dikeplaki karo kiai.
Begitu tahun 2099 ada penerimaan pegawai, kula matur Yai menawi keparen kula nderek njajal daftar CPNS. Untuk nomor pikantuk ya inti delok tingali. Ya wis ditingali niki. Ya wis mbok menawa iki rezekine awakmu atau rezekine bojomu atau rezekine anakmu. Tak izini cung, muga-muga barokah. Namung niku tok dongane kula. Nggih, kula namung nderek ditampi alhamdulillah seminggu berikutnya nama yang digarisbawahi besok kumpul di kantor Kementerian Agama Kota Kediri. Alhamdulillah kodo diterima. 4 tahun kemudian saya pengen dipromosikan jadi kepala KUA. 4 tahun jadi pegawai Bu. Sama simbah awakmu rasah dadi apa-apa ning jero ya, belajar dan belajar. Kok sing nata dhewe enek. Termasuk simbah Maimun Jubair almarhum ya Dawi. Wis gak usah tek apa. Golek awakmu nek wae teko dadi pejabat nek teko jabat dhewe. Enek sing nata. Alhamdulillah para rawuh ingkang kamulyaken. Pramila kula cerita ngeten iki mboten ngonjuk nek kula tapi bocah-bocah niki besok kelak akan ada yang menata. Jenengan mboten usah kecil hati kula nglagono gending napa wau campur sari itu hanya menginspirasi kula panjenengan sami. Pak SBY niku wong Pacitan Pak, wong desa walaupun putrane jenderal, wong jenderal hanya apa Pak? Gitu, tentara-tentara rendahan tapi iso dadi presiden. Pak Jokowi bapake wong penjual kursi tapi iso dadi presiden. Nggih, ampun ngantos ngalih ngecilkan bocah-bocah niki. Itu njaluk sangu mbok sengeni. Dola njaluk duwe. Ya memang susah niku duwe anak. Nyapa sampean rabi. Ternyata dari rabi ya penak dari Pak Samir ya. Yo ora ndek bojo ya ora penak, duwe bojo ya ora penak, itu duwe anak ya ora penak. Padha-padha ra penak enak ra. Enak rabi to. Wis pokoke bangkrut kawis wong loro gluntang-gluntung wis lek enek sing nata sing terpenting niku kula panjenengan sami syukur dhateng Allah Subhanahu wa taala. Pramila para rawuh ingkang kamulyaken, anak-anak kita masukkan ke madrasah atau TPA TPQ untuk mengantarkan anak-anak ini untuk membentengi negara kita Kesatuan Republik Indonesia yang saat-saat ini Bapak Ibu dicabik-cabik orang yang tidak bertanggung jawab yang akan mendirikan namanya negara khilafah. Orang yang menghormati Pancasila, orang yang mati bendera, orang yang menjalankan Undang-Undang Dasar 45 dianggap togut. Inilah orang-orang yang harus kita bentengi karena Kesatuan Republik Indonesia ini berdiri bukan hanya di benderani almarhum almarhumah Yai Hasyim Asy'ari, tapi seluruh komponen para ulama, para tokoh agama untuk memajukan dan memenangkan yang namanya kemerdekaan Indonesia. Lho ngene arep diganti Bu. Sing sekolah lagi wingi. Mulane nek wong pengajian, contoh mawon lah. Gitu, contoh mawon. Niki yang sekering panjenengan. Abdus Somad niku lek jenengan ruwono ceramah lek apik to. Ternyata sekarang menggiring panjenengan. Pun kula plok suka mawon. Timbang jenengan mboten paham. Gitu. Nur Sugi. Ngerti Nur Sugi? Gitu. Ora tau nyantri, ngaji Quran ora iso, dalile mlekethek. Lho ngono pengikute kok ya akeh. Iki sing picek iki sing anut apa sing kula nek ngomong ngono wae tok. Gitu. Mulane Al-Qur'an lahum qulubun la yafqahuna wa lahum a'yunun la yabsuruna, duweni ati tapi enggak go mikir, duweni mripat ketoke melek tapi ora dienggo ndelok. Duweni kuping ketoke ora iso ngrungokno tapi enggak dienggo mikir. Oh kula iki angel lho ceramah sing kaya ngene iki. Kadung Pak kula. Piye Mas? Bablasan enggak aku? Polos gaspol niku. Cara Pak Dasat gaspol niku. Nggih. Bu, jenengan digandengi niki lho. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum Al-Qur'an. Nalikane kula panjenengan sami
Gitu, teng lebete gua garbane sang ibu. Lahir mboten duweni sangu napa-napa, namung diberi bekal Pak nomor 3. Wa ja'alakum syam'a wal absara wal afidah. Hati Bu, pertama telingan, mata. Sehari ini jenengan pireng napa mawon, esuk mau. Mripat kula melek jenengan pirsa napa mawon. Sagetkah nggih? Saged apa mboten jenengan lebetaken teng hati teng manah kula panjenengan sami untuk bisa sisa saring berita yang paling jelek. Hari ini kemarin ada anak yang tidak punya bapak dibuang. Pireng jenengan kalau winginane anek rondo meteng ora duwe bojo. Anake dibuang ning emperan, pireng. Nggih, wonten nggih. Krana malu. Bu, kuping kula panjenengan sami mireng. Teng koran dipun siaraken teng televisi dipirengaken. Sagetkah kula panjenengan sami dimasukaken wonten ing nggone manah kula panjenengan sami. Nah, hal sing ngeten niki kedah kula galih panjenengan sami, mari kita untuk menjadikan generasi-generasi yang agami biar untuk tidak ada hal-hal sing kados mekaten niku wau. Niki lah au ilmin yang tafa'u bihi. Gitu. Ayo kita tinggalkan anak-anak ini. Gitu. Biar apa? Jadi guru-guru lah yang terbaik, meninggalkan kata-kata yang baik, karena Al-Qur'an hudal linnas wa bayyinatin minal huda wal furqan iki wae. Paham nggih? Udah terangne sampai jam 3 Pak Samsul. Kon. Nomor 3, waladun sholihun yad'ulah. Persiapkan putra-putri kula panjenengan sami untuk menjadi putra yang betul-betul soleh dan solehah. Kula panjenengan sami sering nyuwun kalih tangga teparuh kalau kanca. Lek putra-putrane atau panjenengan nembe garbeni nyuwun dongane nggih niki putu kula nembe garbeni, anak kula nembe garbeni, ati kula nembe ngandung niki anak sing kaping 10. Muga-muga mengke lahir dadi putra ingkang sempurna, terus pinter, soleh. Tapi begitu lahir bapak ibu ngembarne. Tapi alhamdulillah dungane para kanca tetap makbul. Anak ini jadi anak cerdas walaupun orang tuanya tidak diakui oleh orang tuanya. Gitu, ya. Anak yang ditinggalkan orang tuanya ini tidak berdosa, yang dosa adalah bapak ibunya Bu. Walaupun anak dianggap anak zina, bukan anak zina, yang zina ibunya Bu. Jenengan nek bocah apik walaupun itu orang tuane ora, nek pengen dipek mantu monggo mboten usah sungkan-sungkan. Karena apa? Pengen ngangkat derajate bocah niki. Bocah pinter walaupun santri, silsilah ora enek monggo untuk merubah apa? Merubah silsilah. Gitu niki awaladin sholihun. Pak kula mboten di anak terus pundi anake? Anak itu tidak harus anak kandung Bu, keponakan gitu, atau anak tetangga. Kita beri modal, kita sekolahkan. Saya yakin kelak akan mendoakan orang tuanya. Jasa orang yang memberikan yang terbaik seperti Mbah Nur Wahid, Mbah Imam Puroni, saya yakin akan tetap mengalir walaupun beliau sudah tidak ada di hadapan kita semuanya. Maka disinilah beliau akan senantiasa akan bersama-sama kita. Gitu. Akhul ilmi hayyun khalidun ba'da mautihan. Beliau bersama-sama kita semua, walaupun jasadnya sudah lebur dengan tanah. Tapi ingat Bapak Ibu sekalian, lek panjenengan gesang teng alam dunya nggak pernah punya jasa, nggak pernah mempunyai kebaikan sama sekali, bagaikan mayat hidup berjalan di atas. Wadul jahli mayyitun wa huwa yamsi alat taro. Niku taklim yang mengajarkan kita. Jadi lek panjenengan sedaya niku orang yang berpikir wis digawani bekal kali Gusti Allah, wa ja'alakum syam'a wal absara wal afidah, ditambahi napa la'allakum tashkurun tunangun. Pramila ayo padha syukur kula panjenengan disami dipun dadosaken menungso sempurna, mempunyai anak putu dipun dadosaken persiapkan untuk calon generasi penerus. Nggih niki. Lah jenengan niki sakniki pengen swarga napa mboten? Gitu, swarga.
Tenang, swarga pengen. Sampeyan ora usah harap-harap swarga sing urung ketok. Angel lho ning swarga ku. Saiki goleki swarga donya sik. Sebab jenengan donyane nek ning donya ndone Rabbana atina fid dunya niki tok sampeyan goleki. Lho, gampang nek swarga sok. Dengan apik kalau wong pasti ning swarga, Bu. Tapi generasi-generasi panjenengan niki perlu sampeyan toto untuk menjadikan kula panjenengan sami fid dunya hasanah. Nek karo tanggane ora tau genah, ning ndi sampeyan ning donya hasanah? Wong sampeyan dilok-lokno tanggamu. Ketoke sugih tapi pelit. Gimana betul? Hasanah napa betul? Pak Lurah niki termasuk loman napa betul? Loman wong iso teko kene. Gitu. Udah di lurah itu pasti loman, tapi nek loman meh malah ha. Lha niki gitu noto masyarakat nek apik saya yakin Pak. Ndalu saged tilem sare penak gitu. Ketemu temen nggih Pak Lurah nderekaken Pak mboten ngopi. Hasanah mboten. Lho pasti sok Pak Lurah niki Pak Kepala Desa swarga bareng-bareng kalih kula panjenengan sami. Lha niki ndungane panjenengan sami kan Rabbana atina fid dunya hasanah. Akhirat niku mangke lek jenengan sae pun pasti, tapi belum tentu masuk swarga. Wong jenengan ngeki sedekah mbok pamer-pamerke kok. Gitu. Nek nyangoni kula ora pamer-pamerke, Bu. Jenengan jenengan berangkat sange pandangan teko kene ya kudu sedekah sing akeh. Ada perubahan, gitu. Kula dari Sedan menuju sini kata guru saya sampai itu hijrah harus gitu. Khairun nas anfa'hum lin di tengah-tengah masyarakat dados napa mawon kula panjenengan sami harus ibarat lampu dalam Al-Qur'an sirajan munira. Ndak ungkapan kata-kata ini yang apik dadi petulodone wong sing ning gone tengah-tengah kula panjenengan sami masih dadi masyarakat kecil, ora dadi RT, ora dadi RW, ora dadi wong sugih, dadi kula panjenengan sami pas-pasan. Ayo ketika diajak musyawarah ke masyarakat, diajak musyawarah Pak Lurah, Pak Kepala Desa, kalau memberikan cerahan yang baik untuk pembangunan masyarakat niki dipun paringi yang terbaik akan menjadi sirajan munira. Dari lampu kecil karena ditambah pencerahan-pencerahan panjenengan sami akan menjadi lampu yang betul-betul memberikan sinar yang terbaik. Kan nggih? Yang terakhir niku wau napa? Apa Bu? Yang terakhir awaladin sholikin yadullah. Saya yakin lek putra-putri kula panjenengan sami persiapkan, insya Allah besok kelak akan mendoakan kita semua. Contohnya sinten? Pak Mukhlisin, Pak Anto, Pak Samsul niki pun mboten pirsa simbah niku bentuke piyen pripun namung pikantuk gambaripun mawon nggih napa mboten. Tapi beliau tetap ngugemi dawuhipun para ulama, para kiai. Kula saged ngeten iki nurut jasa-jasane beliau. Kula yakin ngundang panjenengan, ngundang para masyarakat termasuk masyarakat ziarah teng makam Simbah Nur Wahid niki krana apa? Keberkahanipun beliau lumebar dhateng putra-putranipun, lajeng cucu-cucu sampai cicit-cicitipun termasuk dhateng kula panjenengan sami. Inilah yang dinamakan waladin sholihin yadullah. Nggih, niki mungkin ibu-ibu kanggo utawa hadiah Fatihah datang almarhum almarhumah kemo Yai Simbah Nur Wahid jenenge Nur itu ya nur cahaya wahidun satu cahaya yang bisa menerangi orang banyak. Mudah-mudahan cahayanipun Mbah Nur Wahid lumebar lan berkahi datang kula panjenengan sami saged tetep netepi iman datang Allah Subhanahu wa taala lan saged tetep ngibadah datang Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kula panjenengan sami tetep nanti dipun pundhut kalih Allah kanthi lantaran husnul khotimah liridho ilah wa li syafaati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa li qada'i hajatina wa hajatikum wa nahfusan ila ruhi Mbah Nur Wahid. Al-Fatihah.
A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mekaten ingkang saged kula aturaken pun wancine wangsul teng daleme piyambak-piyambak pun siang gitu. Kula nggih tak ningali kantor kula. Kesuwen-kesuwen ninggalne kantor mengki disengeni tiyang. Pangapunten nggih menawi wonten tembung kasare kula nggih ngaten wau kula nek ngendikan rada kasar wong Jawa Tengah ya nek sing kasar nek sing halus apa malih campuran teng Jawa Timur. Nek sing Jawa Tengah halus niku daerah Solo. Nek kula kalian Mbak E niki wong Sarang, wong Kragan, wong Sedan termasuk petilasane napa turu napa kelairane Arya Penangsang. Arya Penangsang niku daerah pundi? Daerah Bluro, gitu. Bluro ngalor ngetan niku daerah Bluro lan murite Sunan Kudus niku wonge keras lah. Kudus kula niki nek ngomong halus boten saged. Ngaten nggih, lek wonten saenipun fadlun minallah, keutamaan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan dipun berkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Ihdinas siratal mustaqim. Wallahu muwaffiq lim thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beliau mempunyai tugas untuk nonton